sambat, adem sumuk, banjir ora banjir, kadang ora udan, ngoten niku nggih sambat. Ora banjir, astagfirullahaladzim, maksudnya niku ora panas, kadang sambat ya Allah kok udan terus. Pancene menungso niki penggaweane sambat, makanya nek kepengin barokah carane ngucap alhamdulillah. Sebab kadang-kadang Bu sing biasane rawan emosional gak nyekel duit niku wong lanang napa wong wedok? Bu, jenengan kan jumlahe luwih akeh. Mbok yo jawab sing semangat. Wong lanang ngoten nggih. Tak baleni maneh, tak baleni maneh. Biasane sing suweneng kalih dhuwit niku wong lanang apa wong wedok? Sing biasane penggaweane sambat perkara dhuwit niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa nggih sing sebelah kanan? Oh, nggih sampun. Ngapunten, nek wonten salam dijawab nggih. Tiang mriki biasane nek pengaosan. Tiang mriki nek biasane pengaosan kados ngeten niku biasane sing ceramah lenggah napa ngadeg? Ngeten, monggo ngeten. Jawabe sing kompak, biasane penceramah mriki lenggah napa ngadeg? Sing muni lenggah tak dongakno rezekine tambah akeh. Sing muni ngadeg tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Bapak masuk kula. Mboten napa-napa. Ngeten, nek wonten salam, ngucap salam niku hukume sunnah. Jawab salam hukume wajib. Niki kula sakniki sedang berada di Demak, leres nggih? Demak. Hah? Takes. Ya. Kok kados nate kepireng takis niku nggih? Nggih pun. Pokoke salame kula dijawab nggih. Karena di dalam salam itu ngelompok donga. Terkumpulnya doa itu di dalam salam. Ono donga double-double tenggene salam. Kadang tiang salah paham, salam nggih angger formalitas damel nyopo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ternyata di dalamnya itu ada doanya. Dados jenengan nek kepanggih kali kancane, kepanggih kali tanggane, ojo moro-moro, woi! Mboten. Dados salame rumiyin. Karena di dalam salam itu ada yang namanya doa. Assalamu utawi esik talah. Ditakwili rumiyin, assalamu utawi keselamatan. Adapun keselamatan, alaikum iku tetep ing atase sira kabeh. Berarti tenggene salam niku ndongakno selamat. Semoga keselamatan tetap tercurahkan kepadamu. Sampean sing tak ucapne salam, kula ndongakno jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Paham nggih? Makanya beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Soalnya dia apa-apakno tetep tiba selamat. Jerungup selamat. Iki sing nang ngarep kok wajahe medeni-medeni ngene. Mboten wau kadose sakderenge niki sing temen iki tak delok ya wis ayu-ayune wong kene. Bareng tak delok saiki lho. Dados pangapunten Bu, tenggene salam itu mendoakan selamat, keselamatan. Napa malih tiyang zaman biyen nek jenengi anake niku didoleki artine sing sae berharap dadi donga.
Makanya nopo bapak selamat kok diarani selamat, orang tuanya berharap setiap langkahnya diberikan keselamatan. Do you understand? Yes. Berarti tiang mriki pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Wis pokoknya paham gak paham pokoknya muni yes. Nek tiang Jawa zaman biyen nek jenengi anake niku dipadosi artine sing sae. Contoh misal larene putrane diasmoni Hafid, wong tuane berharap anake iso apal Quran. Manten ngoten wonten tiang sepah jenengi anake Nabil. Nabil niku artine cerdas, berharap meneh anake dadi lare sing cerdas. Dados nama itu adalah doa. Makanya jenengan nek jenengi anake niku harus konsultasi dengan orang yang mengerti. Konsultasi kalih tiang sing ngerti artine. Ojo angger. Tapi nek tiang Jawa zaman biyen jenengi anake niku gampang, ditingali wetone. Nek lahire poniman. Lahire wagiman. Lahire legiman. Nggih toh? Gampang wis pokoke kari nambahi man. Tapi nek tiang sakniki mboten purun tumut weton. Sakniki lebih modern, tiang-tiang niku tumute bulan. Nek lahire Agustus jenenge Agustina. Tenggene mriki wonten jenenge Agustina. Nek lanang biasanya dijenengi Agus. Nek wedok lahire April dijenengi Aprilia. Sapa muni nak bencong? Lahire April Aprilia, nek Agustus Agustina, lahire Mei Meono. Dados pangapunten sangat orang tua itu menamai anak ojo angger sembarang. Maksudnya pripun damel basa Jawa, bahasa apapun itu artinya harus bagus. Lho ning kula kepengine bahasa Jawa campur bahasa Indonesia, campur basa Arab, mboten napa-napa. Atau bahasa Arab yang baik itu kalau menamai anak itu dari lafaz Abdun, Abdullah, Abdul Ghafur, Abdul Halim, Abdul dan Abdul lainnya. Dados asmanipun dari lafaz Abdul. Kula kepengine nama Muhammad nggih sae. Muhammad niku sae. Napa malih misal jenengan kepengine kula wong Jawa asli pengen asmane anak kula Jawa, Muhammad Bejo Selamat. Niku kan campur antara bahasa Arab ambek bahasa Jawa. Oh kula kepengine bahasa Arab kali bahasa Indonesia mboten napa-napa. Contoh Syamsuri. Nah, Syamsun artinya matahari, Ri Republik Indonesia. Berarti artinya mataharinya Republik Indo. Selama artinya saya mboten napa-napa. Dados tenggene salam itu ada yang namanya doa mendoakan selamat. Alaikum iku tetep ing ngatasé sira kabeh. Wa rahmatuhu lan rahmate Gusti Allah. Wa barakatuh lan barokah. Jadi mendoakan selamat oleh rahmat, oleh barokah. Mendoakan oleh rahmat niku maksudnya pripun? Maksudnya semoga langkahmu selalu diberikan kasih sayang oleh Allah. Makanya biasanya nek jenengan istighosa niku kan ambil lafat-lafat Allah. Tabarukan contoh misal ya Allah jenengan paringi kula masalahnya ndang mantun, kula jenengan paringi kula tujuan dengan paringi masalah kula sampun mantun sampur bar. Biasanya maos ya Hafid, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah, ya Hafid, ya Nasir, ya Wakil. Tiang mriki nek pengajian pancen doweh tok ngoten niku nggih. Cobi tomat muni ya Hafid, ya Nasir, ya Allah, ya Hafid, ya Wakil. Ya Allah, kula kepingin rezeki kula lancar, sedaya utang-utang kula lunas. Maose napa krungu utang ae langsung amin. Ya Allah jangan paringi rezeki kula lancar. Ya Fatah, ya Rozak, ya Fatah, ya Rozak, ya Fatah. Ya Allah berikan kehidupan kami kasih sayangmu. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman.
Ya Allah, kula kok ditinggal bojo kula selingkuh, ya katuto ya manuto. Dados pangapunten. Tenggene salam ada banyak sekali doa termasuk doa barokah. Berkali-kali kalau sanjang barokah itu bertambahnya kebagusan. Ziyadatul khair, tambahi keapian, tambahi kebagusan. Ono wong kok prospek hidupnya tambah baik, tambah baik, tambah baik, berarti saged diarani urip sing barokah. Paham nggih? Niki masjid nggih. Jenengan biasane nek tenggene masjid kok budale tambah sergep, tambah suwe tambah nang masjidnya tambah sering tambah sergep, berarti saged diarani uripe barokah. Mergo nambah keapiane. Ana wong tambah suwe tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah loman, tambah dermawan, berarti saged diarani rizkine rizki barokah. Ana wong wedok tambah suwe kok tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, berarti saged diarani wong wedok lemu. Makane kula nderek salam sepindah malih, monggo dijawab sing semangat nggih. Tapi sederenge niku kula nderek tanglet rumiyin tradisi tenggene mriki kula wau sampun tanglet setunggal, biasane penceramah tenggene mriki biasane ngadeg, ngoten nggih? Nggih. Sing kedua, biasane nek pengajian kados ngeten biasane buyare jam pira? Sapa muni subuh iku? Ngapunten, kula keberapa kali tenggene mriki? Nembe pisan iki? Berarti jenengan lagi iki ketemu kula? Mboten ngoten, soalnya tiang nek pertama kali kepanggih kula biasane niku lambene rodok ngomelan. Soalnya biasanya ningali kula tenggene HP awake gede dukur, ternyata asline untung ae panitiae pinter kula digengken mudhun tenggene mriki. Jatuh kula melampah tenggene mriko pasti kabeh wong ngomong, "Lah kok cilik." Nggih, mboten napa-napa. Berarti jenengan siap niki nggih buyare jam 3 siap? Kuat? Nggih, nek jenengan semangat insyaallah kula nggih semangat mawon. Kula cek semangate rumiyin sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Mau mboten ngoten. Sik. Mboten kados ngoten. Biasane kula nek nyanyi ngeten iki biasane sing jawab mesti semangat. Sallu alaihi ngoten. Biasane. Nek tenggene mriki oke, cobi kula bagi dados 2 regu. Sebelah mriki sallu alaihi. Sebelah mriki sallu alaihi. Menang iki. Padahal iki titik rapati akeh kaya iki. Tak baleni malih. Sallu alaihi. Olah kok muring-muring. Ayo mangke sedaya nggih, jawabane sallu alaihi. Ibu-ibu sing dereng nate nyanyi lagu niki jawabane sallu alaihi. Ngoten nggih? Ayo kula baleni malih tes nggih. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana awhal islam lana dinan wa jami'ul kauni lana watana ad-dinu lana wal monggo wal adlu lana wal kullu yo awhal islam lana dinan wa jami'ul kauni lana watana. Wis titik ae.
Sepindah malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat Desa Takis. Oh, Desa Bulu Tangkis. Oh, gak atik bulu. Kok muni bulu? Ingkang kawula hormati Forkopimcam Kecamatan Guntur. Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, Babinsa dan Babin Kamtipmas. Sedaya Forkopimdes Desa Tangkis gak pakai bulu. Ingkang kawula hormati Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa Dusun Tangkis, Bapak Sumadi, Bapak Kades sing pundi? Sapa muni ganteng? Ini penasaran pundi? Iya tiba ganteng temen. Ingkang kawula hormati Bapak Bintoro, Sekdes Desa Tangkis, boten wonten asmone. Ingkang kawula hormati Ketua BPD LKMD RT RW Desa Tangkis. Ingkang kawula hormati kawula taati ugi syuriah kaliyan tanfidiyah Abah Kiai Haji Muhammad Toha, Ustadz Solihin Abah Kiai Fathul Hamim selaku Rois Masjid. Kang kawula hormati GP Ansor kaliyan panitia Bapak Muhammad Syaifullah SPD selaku Ketua GP Ansor Desa Dusun, Desa nopo Dusun? Desa Tangkis. Kang kawula hormati Nasoka niku napa? Oh, kalau di sini ketua panitia itu dipanggilnya Nasoka. Oh, namanya Pak Nasoka. Walah, pundi Pak Nasoka sing pundi? Oh, nyengit. Nggih pun. Walah, Nasoka niku asma. Sedaya ingkang tumut hadir sak menika, mugi-mugi sing hadir tenggene mriki pinaringan sehat kabeh. Kula jak ngucap alhamdulillah rumiyin amargi dalu menika kula jenengan saged kempal yang insyaallah sedaya pasti sehat wal afiat. Kalaupun ada yang sakit mugi-mugi diangkat penyakitnya kalih Gusti Allah. Kula jak ngucap alhamdulillah rumiyin sareng-sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Ngaji dalu alhamdulillah. Sing muni lillah tak tungakno duwite tambah akeh. Ngaji dalu alhamdulillah. Ketara mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam 3. Oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh
jenengan gak ngeluyok nopo pengajian sampai jam 3 iku ya apa ceritane. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Biasa nenek kepireng wonten sholawat Nabi diucapkan jenengan nyaut niku jenengan paham basane kula to nggih? Basane kula kekasaran apa mboten? Aman nggih? Oh sami. Berarti basane wong Jawa Tengah nggih kasar kayak Surabaya. Oh Jawa Tengah halus. Masya Allah, nggih percaya kula, masya Allah delok wajahe alus-alus. Dados pangapunten, monggo kita buka dengan waosan sholawat, tapi khusus sholawat niki monggo boten usah diiringi rumiyin, dilajeng mawon sholawatan damel pembuka. Nek jenengan biasa ningali kula tenggene YouTube, HP dan lain sebagainya, pasti jenengan tahu bahwa setiap kula mulai ngaos selalu diawali dengan bacaan sholawat. Ngoten nggih? Usahakan nek wonten sholawat Nabi diucapkan jenengan nyaut. Kenapa kok kula sering ngelingne kados ngoten? Amargi ngeten, Bu. Ternyata malaikat Jibril itu pada bulan Ramadan pernah berdoa. Celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan nama Rasulullah, nama Muhammad disebut, dia tidak menyautnya. Dia tidak menyemaurinya. Sungguh celakalah dia, malaikat Jibril ndonga kados ngoten, mantun ngoten diaminkan kalih Kanjeng Nabi. Bayangkan, jenengan didongakno cilaka kalih malaikat, purun napa mboten? Mboten. Makane nek kepireng wonten sholawat Nabi diucapkan, jenengan berusaha untuk nyaut shollu ala Nabi Muhammad. Monggo sholawatan rumiyin damel pembuka, ampun diiringi rumiyin shollu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih, sing gak ada hutang mugi-mugi lunas utange, sing mboten gak ada hutang mulai pengajian gampang oleh hutangan. Sapa muni amin niku. Dados niki acara dalu menika niki pengaosan sekalian santunan anak yatim nggih Bu nggih. Nek jare wong Jawa biasanya ngarani acara santunan anak yatim itu adanya di bulan Muharram. Kalih biasanya Ramadan. Biasanya nek wong Jawa muni Muharraman utawa Suroan. Sekalian memperingati tahun baru Islam, tahun baru Hijriyah. Kadang-kadang lare sakniki mboten party semerap. Kadang gak ngerti tahun baru nih wong Islam niku kapan sih tahun baru nih wong Islam. Arek-arek sakniki mboten semerap. Ojo tahun baru nih wong Islam, bulan-bulan nih wong Islam mawon, bulan-bulan Hijriyah, lare-lare niku kadang gak apal. Jenengan apal napa mboten kinten-kinten?
Apal nggih? Ayo coba sareng-sareng kali kula. Monggo. Muharram. Ayo bareng-bareng. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab. Hah? Apa iku? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Mau dikongkon bareng-bareng kok ramuni kok beberapa tok sing muni. Coba sakniki jenengan kadose sagete basa Jawa nggih. Ayo surah. Wes. Oh, berarti jenengan luwih hafal basa Jawa ngoten niku nggih? Nek on surah, sapar, mulut. Mboten napa-napa, nggih minimal semerap, nggih minimal apal. Kula riyen ngapalne bulan-bulan Hijriah niku kelas 3 SD. Tapi ngoten niku sik dereng apal, sampai lagi apal-pal niku nggih kelas 6 munggah SMP. Lah lare saniki kadang-kadang SMP SMA sik ana sing gorong apal wulan-wulan Hijriah. Hah? Kata sing mboten apal. Lare saniki paling semerape nggih namung riyaya Idul Fitri, kalih Idul Adha, soalnya kurbanan leres nggih. Jenengan kalau wingi kurban apa mboten? Kurban nggih, Masya Allah. Kurban napa? Kok isok wong sakmene kae kompak muni korban perasaan. Mboten napa-napa, nggih minimal wektale acara kados ngeten niku damel pepeling, damel pengingat kula jenengan sakniki berarti wis mlebu bulan Muharram. Kalau wingi sing ibadahe tasik males-males, sakniki tambah apik. Napa malih wonten santunan anak yatim. Niki biasanya sing paling kula tenggo-tenggo acara santunan anak yatim. Cuman sing miris, sing kula sedih biasane nek acara santunan anak yatim kabeh niku kadang larene dipajang tenggene panggung mantun ngoten ana ibu-ibu jumlahe 50. Dados kula nate pernah mengalami wonten suatu ketika pas kula ngaos pengajian kula sampun dugi anak yatim dipajang tenggene dhuwur ana ibu-ibu jumlahe ana 50-an. Kula mboten semerap pastine berapa. Sing jelas ana wong 50 wakeh niku baris antri kepengin ngusap kepalahe anak yatim kabeh. Ngoten niku saya napa mboten? Saya nggih kepengin ngusap kepala anak yatim, rambut anak yatim saya napa mboten? Saya. Cuman sing garai kula sedih wong 50 niku mau ternyata sing nyangoni mek siji. Liyane lapo mek ngusek kepalae anak yatim. Nggih mboten napa-napa lho Neng, kan teruse Kanjeng Nabi mengusap kepala anak yatim, rambut anak yatim kita akan diganjar sesuai dengan jumlah rambut yang kita pegang. Nggih kula paham, cuman yo sangono ayo munino sing bareng sangono. Lah ya kok cek menemene ana ibu-ibu jumlahe 50 sing nyangoni mek siji liyane mek ngusap-ngusap kepala anak yatim mulai teko pengajian dibuka amplope alhamdulillah oleh 50.000 mbek sira ngelu. Lah nggih sakaken to Bu, lah nggih mesake nggih napa mboten? Tapi nggih jenengan beruntung, bersyukur acara seperti ini didukung penuh. Napa malih kula tingali panitia wau solid Bu. Dados semerap kula nyampe pundi ternyata temeriki langsung dikabari sampai pundi. Kula disusul teng pundi salah arah langsung dijemput. Tepuk tangan kagem panitia. Amargi ndamel acara kados ngeten niku gak gampang Bu. Perlu pikiran, nguras otak, tenaga, biaya, harta metu kabeh pas acara kados ngeten. Yakin mari acara panitia langsung geblak kabeh. Mergo mboten geblak maksudnya mboten semaput, maksudnya kepegelen. Mergo ngeten iki perlu pikiran. Makanya jenengan bersyukur didukung penuh kalih desa. Seringkali kalau disambati kalih tiang niku rata-rata sambate ngeten.
Kula niku asline kepengin ngadakne acara pengajian kados ngoten. Cuman mboten didukung kalih perangkat desa. Kadang nggih mboten wonten sing purun dados panitia, gak didukung kalih desane. Mangkane jenengan bersyukur. Acara kados ngeten iki econe ya napa sih Bu? Econe jenengan saged kempal-kempal. Sing pertama niate ngaos. Gak basa. Niate ngaji. Lenggah dilu tok julu suka saatan fitolabil ilmi khairum min alfi raqatin. Longgone wong sesaat nang majelis ilmu ganjarane padha karo wong sing sembayang 1000 rakaat. Jenengan nate salat 1000 rakaat napa mboten? Mantun pengaosan dicoba nggih. Ayo sapa sing muni nggih? Kula mboten saged ning salat 1000 rakaat wis gak kuat. 1000 rakaat niku wis gak jangkau, kula sampun pegel kabeh. Kepengin oleh pahalai carane budal ngaji tenggene mriki kumpul kalih para alim ulama. Alhamdulillah insyaallah kula jenengan angsal barokahe. Amargi ngeten Bu, tiyang nek kalau jauh dari ulama dia akan mendapatkan 3 musibah. Rasulullah nate bersabda, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama iwal fuqaha. Ada di mana suatu masa umatku akan jauh dari ulama, jauh dari kiai, jauh dari orang yang paham ilmu agama. Kalau sampai itu terjadi, Allah akan berikan 3 musibah. Fayabtaliyahumullahu bitsalasati balyatin. Nopo 3 musibah niku? Musibah sing pertama diparingi rizkine gak baro. Naudzubillahi min rizki gak barokah niku pripun? Tanda-tandane rizki gak barokah niku pinten mawon jumlahe, rasane koyok kurang terus, sambat terus. Niku tanda-tanda rizki gak barokah. Maksudnya pripun? Piro-piro sing diparingi Gusti Allah, ati gak duweni sifat syukur. Pancene tidak bisa dipungkiri, pancene menungso niku penggaweane sambat. Innal insana khuliqa halu'an. Menungso pancen penggaweane sambat, diparingi panas sambat, adem sumuk, banjir ora banjir, kadang ora udan, ngoten niku nggih sambat. Ora banjir, astagfirullahaladzim, maksudnya niku ora panas kadang sambat, ya Allah kok udan terus. Pancene menungso niki penggaweane sambat. Makane nek kepengin barokah carane ngucap alhamdulillah. Sebab kadang-kadang Bu, sing biasane rawan emosional gak nyekel duit niku wong lanang napa wong wedok? Bu, jenengan kan jumlahe luwih akeh. Mbok yo jawab sing semangat. Wong lanang ngoten nggih. Tak baleni maneh. Biasane sing suweneng kalih duit niku wong lanang apa wong wedok? Sing biasane penggaweane sambat perkara duit niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane ngomel-ngomel perkara duit niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Ya aku mbela bolaku lho. Tapi memang tidak bisa dipungkiri sing suweneng kali sing suweneng kali duit niku pancen biasane wong wedok. Kadang wong wedok nek gak nyekel duit niku gampang emosi, gampang muring-muring. Ayo nggih napa mboten? Kadang gak kabeh, tapi rata-rata. Mosok wong wedok iso dadi jahat gara-gara gak nyekel duit, dadi ganas. Sing lanang disuweneni, diamuk-amuki. Sampai saking ganase wong wedok, biyen tenggene TV ana acara suami-suami takut. Mergo saking ganase wong, mergo saking senenge kalih duit. Kadang-kadang wong wedok, tapi sudah fitrah ngeten, wong wedok niku senang dengan sesuatu yang indah. Contoh perhiasan emas utawa sing werna pink. Napa niku? Duit. Napa Bu? Duit. Coba tak tangleti, ibu-ibu, jenengan seneng kalih bojone, luwih seneng kalih bojone napa kalih duit?
Ngeten coba tak takoni pisan Kas, luwe seneng bojone napa seneng duit? Kepireng to Pak? Mosok kadang-kadang gara-gara sing lanang dagangane gak payu wae, sing wedok muring-muring tak ngamek gak ono golek. Ya Allah, kula biyen niku Bu nate pengaosan. Dados kula riyen niku pengaosane nggih Surabaya, Lamongan, nggih sekitar Jawa Timur mawon. Riyen kula sepeda motoran kali ayah kula. Betul sepeda motor ngoten niku kali ayah kula pengajian numpak sepeda motor nggih. Kula nate nggih angket ayah kula wonten sampai ayah kula mboten wonten, kula sepeda motoran. Dados saka Surabaya, Lamongan, mboten Semerap nggih jenengan daerah ngoten niku. Oh Semerap. Nggih, Surabaya, Lamongan, Bojonegoro, kadang 3 jam sampai 4 jam kula numpak sepeda motor. Dewean. Kadang panitia niku sampai melas ningali kula. Ya Allah, mari pengajian kula ditangleti ning mobilnya mana? Mboten, kula mbeto sepeda motor. Ya Allah, panitia sampai bingung. Mergo kan kula sampun disiapi biasane berkat gede-gede ngoten niku lho, Bu. Nah niku sampun disiapi kali panitia biasane. Apa sih? Mboten. Kula mek cerita. Biasane. Dados setalah. Sabar. Dados biasane niku kan biasane berkat niku kan gede-gede sih. Lah panitia niku sampai melas. Lah pripun ning niki berkate mbetone napa saged? Kula nggih sanjang. Kula saged, kula sampun nderek pelatihan nggawa berkat. Kula nek masalah berkat sakmene kula iso nggawa, kula taleni sampai biyen niku. Dadi kula nek cara numpak sepeda motor nggawa berkat gede-gede ngoten niku saged kula. Cuman nggih kula badhe ngomong mawon tenggene panitia, sakniki kula mbeto mobil. Ora. Mboten. Dudu iku asline ceritae. Sanes. Dados kula mek pengen jelasne, riyen niku kula ngaos numpak sepeda motor. Kali ayah kula pas mantuk pengajian nggih teng Surabaya mawon teng daerah kula mawon biasa. Biasanya nek pengawasan tenggene Surabaya kula niku ziarah riyen teng Ampel, kadang nggih mandeg makem rumiyin, kadang nggih mampir-mampir rumiyin kalih ayah kula. Lah niku sampai dalu Bu, kisaran jam 12 lebih, jam 2, jam setengah 2 ngoten niku nggih. Pokoke tengah wengi sik bengi, tapi Surabaya niku kadang sik rame. Lah kula mampir tenggene emperan-emperan, wonten tiang jaler, bapak-bapak lungguh nang nggone ndukure becak. Lenggah tenggene ndukure becak ambek nunggu ronjot. Semerap ronjot. Ronjot niku ngeten lho, sing biasane ana wong numpak sepeda motor terus kanan kiri mburine. Napa nek ten mriki napa? Rombong. Keranjang. Rombong napa keranjang? Oh, sami. Nek tenggene Surabaya jenenge ronjot. Kok guyu lapo? Nek tenggene Surabaya jenenge ronjot, nek tenggene mriki jenenge keranjang, rombong. Wonten keranjang kalih ngoten niku kaya wong dodol tahu, dadak nang nggone tengah-tengahe niki wonten cagake ngoten niku lho. Nah, ana cagake terus ana jajan-jajan 500-an, jajan-jajan 1000-an, biasane didol ngoten niku. Ah, terus diparani kalih ayah kula. Assalamualaikum. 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 Pak, jenengan lan napa pun dalu kados ngeten kok mboten mantuk? Nggih, kula mboten wantun mantuk, gak wani mulih kula, soalnya dagangan kula gak payu. Lah lan napa Pak, dagangan gak payu kok gak wani mulih, nang omah ana mak lampir. Gak wani mulih dagangane gak payu gara-gara gak wani karo wong. Mergo saking ganase wong. Mosok gara-gara sing lanang dagangane gak payu diseneni entek ngamek gak ono golek. Ya apa Mas?
Ya apa? Dagangannya dina iki ya apa? Sepurane yo Dek yo. Gak payu Dek. Ya apa sih blok, goblok. Ngapunten nggih, basane kula kekasaran mboten? Kula soalnya ngeten teng Surabaya ngoten niku nggih sampun biasa. Dados kula nderek ngapunten menawi kok radi keceplosan basa-basa kasare ngoten nggih. Nggih panitia nek kepengin ngundang penceramah sing basane halus nggih monggo ngundang saking bangsa halus. Wong lanang digoblok-goblokno sampai wong lanang gak ono ajine blas. Wong lanang diilok-ilokno sampai wong lanang gak ono ajine blas. Ngapunten nyon sewu, laki-laki itu pemimpin di dalam keluarga, imam nanggone keluarga. Ojo sampai harga dirine modon gara-gara diseneni karo wong. Sampe niku ya apa sih Mas? Pas kok goblok temen ketisuk sampai dalu kok iso dagangan gak payu iku ya apa ceritane? Sing lanang akhirnya jawab, ya Dek tak akoni, aku ngaku anjene aku iki ngono goblok. Ya umpama aku pinter gak kira aku rabi karo awakmu. Ya aku rabi karo awakmu ya mergo saking gobloke aku. Kok gelem rabi karo raimu blok goblok. Akhirnya goblok-goblokan gak karu-karuan. Naudzubillahi min. Monggo lah nek misalnya sing jaler dagangannya gak payu ya iya nopo lah caranya disemangati. Mari kita ciptakan rumah yang baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Carane ben gak gampang emosi omah, carane ben adem pripun? Nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumah tanggamu dengan sholat dan membaca gak iso ngempet ngamuk rasane kudu muring-muring sholat. Kok koyok gak iso sabar rasane ati kok gelisah kabeh ana wong lanang mantuk tenggene griya ditakoni, ya apa Mas dagangane dina iki? Sepurane ya Dek ya, dagangan gak payu Dek, lagi sepi Dek. Oh gak apa-apa Mas, mboten napa-napa, sing penting awak dhewe wis berusaha, sing penting awak dhewe wis ikhtiar. Nek wis ikhtiar Bu, niku urusane Gusti Allah, sing penting gak turu-turu. Kadang kan wonten wong lanang niku penggaweane turu tok. Isuk turu, awan, sore, dalu turu. Ya seje maneh nek niku. Tapi nek wis berusaha, wis ikhtiar, sing penting awak dhewe wis ikhtiar Mas, sing penting awak dhewe wis usaha. Soal hasil urusan buri, rezeki wis ana sing ngatur. Sing penting janjiku sehidup semati pagi makan, tiada takkan pudar cintaku, walau hidup susah digubuk pret. Mboten napa-napa, sedina dibelanjani 5.000. Alhamdulillah rodok meksa. Alhamdulillah Mas, aku sedina sampean kei 5.000 anak papat. Terima gak popo, panjane awak dhewe lagi dicoba kali Gusti Allah. Masalah nedo sing penting segoe ana, iwak tahu tempe langkung sekeco, timbang sate tapi mek cerita. Capje kan tangga kula cap kangkung nggih mboten napa-napa. Alhamdulillah. Klambi yo ngono Mas, gak usah sing piye-piye, sing penting iso nutupi aurate. Kasur yo ngono, gak usah sing ngenek-ngenekake, sing penting ana lemeke. Masih atos tapi oke, sing penting kan prakteke. Buktine mana gono lerene. Bayi pitu meteng telu, bayi pitu meteng telu. Alhamdulillah. Cokok urip nek syukur. Kadang wong wedok gak pinter syukur niku mergo napa? Mergo kakean delok tangga-tanggane, kakean delok nikmate
tanggane tuku ngono kepengin, tangga tuku kulkas kepengin, tangga tuku sepeda motor kepengin, tangga tuku mobil. Dadi mergo ndelok tangga padahal nikmat niku dirasakno dhewe. Jenengan nek semerap seduwaya pasti nggak ada masalah piyambak-piyambak termasuk tanggane jenengan. Masalahnya dewe-dewe enak niku sawang si nawang. Nek jenengan semerap lagu sing biasane kula beto, menungso urip teng alam donya. Tiang mriki pancene mek ngowoh tok ngoten niku nggih. Jawaban burine nggih. Ayo dijawab burine. Menungso urip teng alam donya. Nah, sautane ngene. Menungso urip teng alam donya burine ngoten. Oh, mboten kados nyenengan alam donya. Nyo. Mboten ngoten. Oke, saged? Yuk, menungso urip teng alam donya. Mah sik ana sing gurung muni. Ayo. Menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Mboten usah, gak usah. Ngarepe tok. Dadi kula komando saja. Kalau kula ngeten jenengan nyaut, nek kula mboten ngoten aja disaut, oke? Menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha. Ada banda donya dicatah beda, mula ati kudu tansah nrimo, ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani gak ngono, dadak orang ngewes. Ake wong stres mergo uripe gak beres, tansah ngersula atine ngongso dina wengi golek donya kaya wong sing ngawa. Nyanyi tak enak-enak no dadak kono ngawa. Salawatan. Marhaban ya nurul aini, marhaban Jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairadai, marhaban ya nurul, marhaban Jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairadai. Manungsa urip teng alam donya, wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo, gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungsa urip tinitah padha, bondo donya dicatah beda, mula ati kudu tansah nrimo, ora usah meri-meri karo tangga. Selawatan. Marhaban ya nurul aini, Jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairadai. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya gak apa-apa lah. Tak dungakno sing tepuk tangan saged ziarah Mekah Madinah. Ya tepuk tangan pisan ka. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya rezekine diparingi barokah. Salah setunggal carane pripun ben diparingi Gusti Allah rezekine barokah. Carane kula wau sanjang, ana wong tambah soge, kok tambah loman, tambah dermawan, berarti rezekine rezeki Carane nek rezeki barokah berarti sing sregep
Do you understand? Ngapunten tenggene mriki wonten wong medhit napa mboten? Oh kathah. Tenggene mriki wonten. Tiange nggih ndugi to mriki? Gawe kodhong werna apa? Ireng. Aku lan. Ngapunten sangat, kadang kan wonten tiang niku tambah soge, dadak tambah medit. Tambah soge duwite tambah akeh, dadak tambah gak sregep sedekah mergo eman karo duwite. Wonten ngoten niku. Ya Allah, mangkane sedekah itu ora usah ngenteni soge. Ojo ngenteni momen meneh ae aku sedekah nek pas ngene, ora usah. Nek ngenteni koyo ngono, kapan kate sedekah? Ayo, nggih napa mboten? Biasane wong niku tambah soge tambah medit, Bu. Atik gak percaya, monggo dibuktekno. Contoh, sakniki jenengan duwe PT, semerap PT. PT itu ayam. Nek basane wong Demak napa? Oh, basane wong kene chicken. Kok gaya temen. Berarti nek muni ayam nanggone wong Demak iku tuku chicken. Gaya temen wong kene. Berarti tiang mriki niku pancen pinter bahasa Inggris nggih. Coba kula nderek tanglet. Bahasa Inggrisnya wete gedang napa? Oh, gedebok. Debok. Dadi bahasa Inggrisnya wete gedang niku debok. Nek bahasa Inggrisnya kelapa muda. Oh, degan. Nek bahasa Inggrisnya tiba. Ya sak karepe sampean lah. Contoh, jenengan duwe PT 5. Dijaluk tonggoe siji. Dikekno napa mboten? Mboten. Ya Allah, wong atasane PT ae lho rek. Ya wis aja PT. Coba contoh misal jenengan duwe kucing 5, dijaluk tonggoe siji, dikekno napa mboten? Kena kabeh. Yo kucing. Yo iso ae. Oh alah tangkis. Contoh jenengan duwe PT 5, anggaplah dijaluk tonggoe siji jenengan kekno sret, mari ngekekno PT jenengan dadak tambah soge. Duite dadak tambah akeh. Duwe wedhus 5. Semerap wedhus? Wedhus niku kambing. Nek wong Demak ngarani hah? Oh, sip. Heran aku, nek cara bahasa wong tangkis iki koyo wong bule. Tapi kok wajahnya burek-burek. Boten, ayu-ayu hasilnya cuman sing ngarep kula dijejeli koyo ngene modele. Lajeng jenengan mari sedekah PT 5, PT siji, dadak jenengan tambah soge, duwe kambing 5. Dijaluk tonggoe siji, dikekno napa mboten? Anggaplah dikekno. Dipaksa misal, tak paksa rek sedekah kambing, bekne dhuwitku tambah akeh. Ternyata mari ngekeki kambing jenengan tambah soge. Duwe sapi 5, dijaluk tonggoe siji, dikekno napa mboten? Berarti tambah soge tambah Itulah kenapa jenengan sedekah gak usah ngenteni momen, ora usah ngenteni soge. Nek kepengin sedekah saiki, sakniki, kapan? Nggih sekarang ini, mumpung awak dhewe sik sehat, mumpung awak dhewe sik kuat, mumpung awak dhewe tasik nggak ada yatra, disedekahkan. Wonten masjid kados ngeten iki wonten kotak infake napa mboten? Biasanya jenengan ngisi nek misalnya ono kotak infak nang jero dompet ono dhuwit 50.000 ambek 500 cerik. Sing jenengan lebokno sing pundi? Sedekah ora usah ngenteni meneh-meneh, saiki. Sekarang juga. Lho ning pripun ning? Mosok kula sedekah saiki? Lah saiki kula lho sedekah mboten saged ikhlas. Sedekah iku kadang dieling-eling, kula eling-eling terus nek mantun kula sedekah. Apa maneh ngisine akeh? Kula nek kepeksa, kadang kan
Kalau wingi video kula sing rame kan kula sanjang ngeten. Sedekah harus dipaksa. Saake, ojo saiklase. Maksudnya kula tidak meminta uangnya jenengan semua, boten. Maksudnya pripun? Tiang sakniki niku nek ana kotak infak mesti sing didoleki dhuwit cilik. Ayo nggih napa mboten? Kula kepengin nek ana kotak infak sing didoleki dhuwit gede. Do you understand? Makane kula ngomong sedekah kudu dipaksa, masih yo kepikiran. Lah nek gak ikhlas ya apa? Gak apa-apa, kale belajar, latihan ikhlas. Padha karo wong sembayang. Sampeyan lapo Mbak gak sembayang? Aku gak iso khusyuk, makane gak sembayang. Lah ngenteni khusyuk lo kapan? Paksa sembayang sambil belajar latihan khusyuk. Padha karo sedekah, paksa sedekah mergo ambek belajar latihan karena orang bisa itu karena terbiasa, Bu. Nek ora terbiasa ra iso. Tiang sing jenengan delok kok koyokane kalih duit niku bral-brol ngetokno duit gawe sedekah niku koyoke gampang mergo dekne wis kulino. Sami kados tiang nyekel mic. Ana wong gak kebiasaan nyekel mic, diparingi mic boten saged gemeter. Mergo napa? Mergo gak kulino. Awalnya memang harus dipaksa, nanti terbiasa. Kula ngeten iki, biyen yo ngalami, derdek-derdek, gemeter-gemeter, nggih ngalami. Padha kaya sedekah, aku gak kulino sedekah ngisi dhuwit gede, saiki tak coba dhuwit gede, plung, awale gemeter. Mari sedekah dhuwit gede. Mergo gak kulino, tapi nek wis kulino gampang, brol. Do you understand? Setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Lapa wajahnya langsung berubah ngono. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Ngoten nggih? Monggo kotak infak sambil kula iringi kalih solawatan. Biasanya nek tenggene mriki ndamel sorban napa ndamel kardus? Nggih, sami teng Surabaya biasanya nggih ndamel kardus. Monggo kardusnya dipendet pundi? Pundi. Alhamdulillah, duniaku langsung cerah wong iki ngalih. Diawali kula riyen iso ae sampean niku. Pun nggih, niki mangke kula sing nagih iki kodhong-kodhong iki koyoke dhuwite akeh iki, Bu. Ya Allah, tak jalukno. Nggih. Monggo jalan rumiyin mangke niki kula kalih ibu-ibu ingkang ndukur panggung. Yuk. Shallu ala Nabi Muhammad. Pundi kerdusnya mana? Siji tok. Monggo, sampun jalan. Jenengan tingali mana ibu-ibu yang gelangnya banyak. Ojo sampai ngisi lapo gelangnya dicopoti kabeh ku. Shallu ala Nabi Muhammad. Sluku bata elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta yen urip golek duit ta sergep ibadah. Golek duit sik apa sergep ibadah sik? Oh, golek duit sik. Ya sergep ibadah ya golek. Yen urip sergep ibadah sluku si Rama menyang Solo leh oleh payung muta
medeni bocah yen urip sergap ibadah salawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada bi'ilnillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada sampun ngisi sedaya kodong abang sampun pun kodong kuning sampun kodong biru sampun sing dereng kodong sapa kodong ireng sinten kodong ireng kula 100 cukup kurang 200 cukup kurang 300 cukup kurang sik kok kurang terus 400 cukup kurang hei tak jalukno kali sing duwite akeh monggo Masya Allah warna biru monggo aja ngaku ra nggawa duit nek ra nggawa duit nyilih kancane mengko sawurana bayaran alhamdulillah mriki ya nyilih kancane aja sampai gak ngisi mengko disawuri nggih aja ra dibayar mriki ayo ngisi mbak jangan harap kau bisa lari dariku kene iki sing kodong putih rene iki sing suarane enak-enak iki ayo ngisi sing ra nggawa nyilih kancane niki grupe saking pundi oh saking tangkis piyambak mas-mas napa bapak-bapak niki mas-mas napa bapak-bapak mas-mas kok brengosan kabeh ayo ngisi aja sampai gak ngisi oh niki ana iki sing ayu mburi kursi kene ngisi kabeh aja sampai gak ngisi utang awas jatuh wangi monggo ngisi aja sampai gak ngisi amit nggih ngapunten nyuwun sewu tak tingali sampun ngisi sedaya sampun pak sing beto kotakan kula ningali mriki delok wong kene medit-medit loman-loman tak deloke awas saya aku nemu duit 2000 nggih ngapunten ya Allah ya Allah ki duwite sapa Husnudon paling iki duit satu-satunya terus diwehno kabeh ya alhamdulillah tiba ono sing 100.000 tepuk tangan kagem wong tangkis tapi kok mau siji nggih alhamdulillah ki tak gawa mulih ya sampun monggo nggih sami-sami ndi sing buri mau pun kabeh sing ngisi akeh tak dungakno bojone ayu wah bojo ayu amin sing ngisi kathah kula dungakne mlebet swarga dhisik sing ngisi mek 2000 ya swarga tapi ya
orang ngintip tok nang cendela nah kari-kari. Allahumma cukupana luberono keluarga sehat kabeh amin. Beras akeh duwe akeh kanggo sangu lunga kaji barokahe Kanjeng. Muga sing durung ndang rapi kula nyuwun tolong amine rada kompak nggih. Mugi sing jomblo ndang rapi mugi ya kula ndang rapi. Iku kaya rombongan jomblo-jomblo ku ya. Muga sing jomblo ndang rapi sing tuwa ndang cepet sing tuwa ndang cepet kah. Kalau wingi jenengan ningali wonten tiyang mantuk haji ngoten niku kepengin napa mboten? Kepengin nggih Bu nggih. Ya Allah cek senenge rek iso haji mriko. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki saged budal mriko kabeh. Coba sing dereng nate teng Mekah Madinah angkat tangan. Sing dereng mawon aja kabeh. Sing angkat tangan tak dungano nang budal mriko kabeh. Gak iso haji minimal umrah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados musibah sing pertama sing bakal diturunkan kalau jenengan sedaya niki atuh teko alim ulama napa niku diparingi rezeki nek gak barokah. Masalah sedekah kadang wonten tiyang niku sanjang ngeten. Lah ning kula niki pripun nggih? Kadang nggih wonten lare-lare teng dalan nyuwun sedekah, tapi kula mboten wantun niku akan tersampaikan ke yayasannya napa mboten. Kula gak wani pripun ngoten niku nek nyuwun-nyuwun kados ngoten. Nek kados ngeten kan pun jelas nggih Bu nggih. Iki engko mlebune nang kene nang desane dhewe damel segala hal yang baik-baik. Misal duwite niki wau gawe sing apik contoh. Misal nggih niki contoh mawon. Damel pembangunan masjid. Sampai masjid niki jamaah rame berjalan terus sampai jenengan sedo masjid tetap digawe sembayang ganjarane wong sing sembayang nang masjid niki wau ngalir dateng kula panjenengan teng kuburan amin Allahumma. Terus ternyata wonten hadis riwayat Bukhari Muslim tenggene mriku wonten salah setunggal cerita ada seorang laki-laki itu yang salah sasaran sedekahnya salah sasaran. Maksudnya salah sasaran pripun ono wong lanang nek Surabaya niku ngoten Bu. Dadi nek misale kaya akeh banget niku akeh. Nek titik banget niku dadi ono wene. Nek ganteng banget niku nek soge banget suwoge. Oh nek Surabaya ge, nek mriki pakai suwoge. Ono suwoge, ono wong lanang niki suwoge. Masya Allah, suwoge gak umum sik kula tak menakno jarum niki nyocok. Sallu ala Nabi Muhammad. Ono wong lanang suwo sing mune nggih tak dongakno duwite tambah akeh. Ana wong lanang suwo soge banget duwite turah-turah. Masya Allah dekne mengumpulkan semua hartane dikumpulne dadi siji dekne mek njokok sak cukupe pokoke kenek gawe mangan sak wulan.
Mantun ngoten dekne berniat untuk bekerja lagi untuk mengumpulkan uang lagi. Duit sing dekne kumpulne niki ternyata dia niatkan untuk bersedekah. Ternyata dekne salah sasaran. Maksudnya salah sasaran pripun? Dekne kepengin sedekah niku gak dingerteni wong-wong ngoten lho Bu. Kadang kan wonten tiyang niku sedekah biasanya nek jenengan kerap dekat dengan hamba Allah ngoten niku lho. Sedekah jariah dari gak gelem disebutno jenenge hamba Allah lah. Tiang niki mau ngoten, kepengin sedekah tapi gak kepengin ana sing ngerteni. Dadi gak pengen ana sing ngerti nek dekne niki mau sedekah. Kadang-kadang kan wonten dari jenengan sedekah, tapi kadang yo dinteni kapan hamba Allah gak disebut-sebut. Nggih mboten napa-napa. Wong asmane sedekah dipeksa akhirnya terbiasa. Tiang niki mau akhirnya pripun? Akhirnya sedekahe pada malam hari. Meneng dekne ndelok ana wong lanang nang gone gang niku wajahe lesu Bu. Wajahe koyo kusut ngoten niku lho. Wajahe koyo melas koyo sik meneng. Koyo Hah? Koyo sampean. Koyo jenengan. Oh, jenengan purun. Diarani kisut purun. Oh ya Allah, ya mriki jenengan cobi mriki. Purun mboten? Purun mriki. Mriki kula sangoni. Ha mriki. Rene. Lah ya kok ana wong seneng diarani kisut ya apa ceritane? Masya Allah, mik kene. Ini wonge semangat iki. Cepetan. Cek iki volume. Jenengan purun naik napa mboten? Mriki mawon nggih mriki. Masya Allah dipegang mic-nya. Ya Allah pripun asmane sapa iki? Sumini. Ibu Sumini. Coba Ibu Sumini sekarang menghadap ke sana dulu menyapa penonton. Sumini. Solawatan. Salat wa salamu Rasulillah, salat wa salamu ala yasin habibillah, salat wa salamu ala yasin habibillah. Ya Allah, cek semangate jenengan pengen kula sangoni 100 napa 200. Heh, ora ditakoni kok. Bu Sumini mawon sing jawab 100 napa 200. Sama sebenarnya ikhlas. Hah? Kula ikhlas kabeh. 100 napa 200. Jawab 100 napa 200. Sak kersa jenengan Bu. 200 napa 300. Heh sik wong arek imute koyo ngene celuk Bu. Ayo 200 napa 300. Jenengan Bu nggih, kula mboten menapa. Bu, jenengan mboten kepengin ngerakut kula ta? Ayo munggah rene munggah. Nggih, munggah nggih, dipadosaken dalan, Pak. Nggih, asmanipun Ibu Sumini. Bu Sumini. Nggih. Milik dipakai mic-nya. Ibu Sumini sampang rapah. Ngujuki tangkis. Pari bakat waras selamat. Lancar rezekine. Awas awake, waras awake. Hukum ku rezeki halal barokah. Allahumma amin. Gak kuat aku. Bu, pundi mau pundi rumahnya mana? Sampang Grapah. Niku celak napa tebe? Tebe, Bu. Dekat apa jauh? Jauh. Jauh? Nggih. Numpak pesawat? Mboten. Numpak motor kali lari kula sukat temi. Pundi su atemi sing pundi? Kudu ngabang nek lari kula. Ngabang. Nggih. Nika udah apa lari kula. Masyaallah. Sakniki nggih. Niki Bu. Sakniki bengok teng anake. Nak ibumu nak. Ngono he.
Suatemi mama menggapai gongger. Tepuk tangan dong. Bu, kula nderek tanglet 300.000 cukup napa kurang? Cukup Bu, terima kasih. Maturun Bu Nyai nggih. Soale jenengan muni cukup tak tambahi maneh. Bu, alhamdulillah ya Allah. Putun. Ki besti ki. Alhamdulillah ketemu Bu Nyai ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti Bu Nyai matur nuwun sanget Bu. Ya Allah ya Bu ya. Kai sapa kan? Muga-muga Gusti Allah ngijabahi Bu nggih. Allah ya Allah. Gusti Allah limpah-limpah nggih Bu nggih. Nggih. Ayo, ngeten Bu. Kula biasane ngeten. Duit niki wonten pertanyaane. Tapi gampang. Ora angel. Pertanyaan pertama, sinten asmane kula? Namine Bu. Mbak Nabi. Bu Laila. Nggih Bu Laila. Bulailah. Nggih. Yes, Mboten keliru. Kalau mboten kenal Bu kula. Oh, nembe niki kepanggih kula. Itu lembar kula. Kula makan. Masyaallah. Bu Nggih, Laila. Bu Laila gak apa-apa wis tepuk tangan. Tangan dong. Niki. Terima kasih Bu nggih. Sama-sama. Lagi? Mbok niki mboten napa. Napa? Mbok niki mboten napa-napa. Niku tak mboten napa-napa. Estu. Terima kasih. Kula tambahi malih. Sik, coba urup mikirin, urup. Cek. Nah, niki. Alhamdulillah, pinten niki Bu. Kali atus Bu. Kali ate. Ya Allah, tak tambahi malih. Niku wau saged jawab pertanyaan kula ambek bonus. Iki pertanyaan kedua. Pertanyaannya wau gampang napa angel wau? Ndek bau. Heeh. Gampil. Gampil. Pertanyaan kedua. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha fayabtaliyahumullahu bi thalathati baliyatin. Yatin pijatu. Lah priwon Bu? Karang mboten kertas nggih. Mboten nate sekolah gak Bu? Boten, Allah kula sanjang bahwa Allah akan menurunkan 3 musibah. Nek katik tiang niku ada saka ulama. Musibah sing pertama nopo? Lah sope Bu kula. Sope. Nggih, ya Bu. Nggih pun, sholawatan mawon nggih. Sholawatan. Niki saged mboten? Alamate saged mboten? Mboten saged. Sakite salat tuwa Bu. Salat tuwa nggih pun. Liyane salat tuwa napa? Wal kopi. Oh nggih. Heeh, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu lakafi Rabbuna lakafi qasadna lakafi wajadna lakafi likulli kafi kafana lakafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Tepuk tangan dong. Abahul kafi Rabbuna lakafi. Waduh. Tambah 100.000 lagi, tepuk tangan. Tangan dong. 100.000 terakhir. Ya Allah. Ngomong tangkis ki kok aneh-aneh modelnya. 100.000 terakhir. Niki seragam napa niki? Anu patayat muslimat Bu. Muslimat. Jeneng dipakai mic-nya. Ditambah. Patayat muslimat dek sonten ten masjid Ngerapah. Niki jenengan fatayat napa muslimat? Muslimat. Muslimat. Nggih. Berarti sanes fatayat.
muslimat tapi kula. Muslimat berarti. Nggih. Oh, wau sanjange Fatayat. Patayat genten muslimat genten kula kambine ngoten kok gadah. Oh. Iris genten Bu kula. Masya Allah. Nggih, Cek kalih. dawa nih jawabane. Nggih. Nggih mboten napa-napa. Niki seragame wis lunas apa urung? Lunas Bu, neneka langsung kayak. Ya pun mboten napa-napa. Berarti wau mriki mek wong loro nantok ngeten iki. Kula niku swatemi. Busuk atemi, jenengan Bu? Bu Sumini bojone Maskur Sampang Rapah. Pundi Maskur, pundi Maskur? Mboten derek Bu. Oh, Maskur mboten derek. Jenengan nek nimbali garwane Mas. Maskur. Maskur. Masya Allah. Niki siaran langsung nggih? Nggih. Nggih, coba saniki ngadep teng kamera di sopo Maskur. Maskur bojo kula namine Maskur kula namine Sumini. Maksudnya niku ngeten, dadah Maskur. Oh. Dadah Maskur. Tepuk tangan. I love you Maskur. Kula tambahi malih kene, Mbak. Masya Allah. Nggih pun. Alhamdulillah. Terima kasih Bu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga barokah istiqomah. Jika gampil barokah nggih Bu nggih. Kula matur sanget alhamdulillah. Kalau Mbak Dia. Nggih. Masya Allah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula asal rezeki nggih Bu nggih matur nuwun sanget karo Gusti Allah kalau Bu Umayyah. Laila. Bu Laila Iya. saking Kudus. Saking Bluro Bu. Kula saking Surabaya. Saking Surabaya maafe nggih Bu nggih kula mboten kertas sope. Nggih, sama-sama matur nuwun. Masya Allah nggih. Nggih sami-sami. Masya Allah. Ya Allah. Pundi Mbak? Cek. Cek. Awas kayak ono dalan iku bojone Maskur iku. Ya Allah. Maskur, I love you. Berarti ngoten niku kan tasik romantis to, Bu. Maksudnya wis tu. Niki Bu Sumini niki nom napa tuwa nggih? Maksudnya wis tu langsung duitnya dilebokno dompet. Oke. Didongaaken mugi-mugi Bu Sumini diparingi umur sing barokah. Berarti tasik romantis masih sampun tuwa. Jadi memanggil suami itu mboten nangsal langsung jenenge Bu. Kudu ate embel-embel kaya kur gak oleh. Kudu kaya Bu Sumini ngoten niku, Mas. Maskur. Ibu-ibu biasanya nek nimbali garwane napa? Ayang. Bebek. Ya gak apa-apa, Papa. Atau Abi. Atau Aa kemana? Ke kamar mandi? Ya gak apa-apa. Sak kersa jenengan pun balik tenggene cerita niku wau. Anggaplah saja wong lanang sing soge niki wau jenenge Kur. Asmane niku Maskur napa jenengan nimbali Maskur? Oh. Ancen jenenge Maskur.
kula kinten niku wau nimbali emas niku mergo emas. Terus ambek kur, bek Kurnia takur sapa ternyata jenenge ancen Maskur. Ya Allah. Nggih pun mboten napa-napa. Sebutlah laki-laki ini namanya Maskur. Ana wong lanang soge, Masya Allah kepengen sedekah. Dekne ndelok ana wong lanang nanggone lorong. Wajahe kisut, wajahe berdebu, kaya wong melarat banget. Wong lanang soge niki wau mikir, oh iki wong melarat iki, kayake pas iki nek aku tak kei sedekahku. Akhirnya dekne itu kan mengumpulkan sebanyak dinar, bahkan ribuan dinar. Duit niki wau akhirnya moro-moro didele nanggone pinggire, wonge lagi turu. Mantun ngoten akhirnya napa ditinggal mulai. Ternyata wong sing dikira wong gak duwe niki wau ternyata maling. Halo, ternyata maling. Semerape ndugi pundi ternyata dekne niki wau akhirnya kowar-kowar nanggone kanca-kancane. Aku lho dalu iku rencana ape nyolong, tapi ternyata rasido moro-moro duwite marani aku dhewe. Aku moro-moro oleh duit teko wong gak dikenal. Akhirnya nyambung nyalur sampai nanggone kupinge Maskur. Mantun ngoten akhirnya pripun Maskur niki wau nelongso, ya Allah. Kula ngumpulno dhuwit, kula kerja banting tulang gawe sedekah, kok ternyata salah sasaran. Kok ternyata keliru sing tak kei kok malah maling. Mantun ngoten akhirnya napa nggih pun wis gak apa-apa ana sisae dhuwit niku wau. Dadi dhuwite tasik wonten sedekahe niku bertahap. Akhirnya mantun ngoten pripun? Yang kedua dipadosi maneh ternyata ana wong wedok. Wong wedok niki wau nggih melas ngoten niku, wajahe melas nanggone tengah dalan mlaku dhewean. Duit niki wau moro-moro dikekno ditele nanggone nisore terus ditinggal melayu. Pokoknya sudah tidak meninggalkan jejak. Kok dadak ternyata sing kedua wong wedok sing dikira dekne wong gak duwe niku ternyata pelacur. Ternyata wong wedok sing biasane ngoten. Pokoknya ngoten lah. Nek teng Surabaya niku wonten panggone asmane Doli. Nek teng gene mriki asmane napa? Nggih ngoten niku lah. Mantun ngoten akhirnya pripun, tapi kadosnya Doli sakniki nggih sampun mboten beroperasi, kan sampun dibubarkan. Tapi kadang ngoten niku lah nggih tasik nggih ngoten niku lah. Naudzubillahi min. Ternyata wong wedok niki wau pelacur. Dekne nelongso maneh, ya Allah. Dadak pelacur niki wau nggih woro-woro. Ya Allah, moro-moro ngekeki dhuwit dadi rame, Bu. Berita ini jadi perbincangan sampai wong desa niki penasaran, sopo sih sing penggaweane ngekei duit? Sopo sih sing penggaweane ngekei duit tiba-tiba dan uangnya selalu sampai kepada orang-orang yang salah. Sing pertama kena nanggone maling, sing kedua kena nanggone pelacur. Akhirnya pripun nelongso Maskur niki, ya Allah, duit tak kumpul-kumpulno gawe sedekah. Duit tak kumpulno gawe nyenengno Sumini. Kok ternyata salah sasaran. Yang ketiga terakhir kali pun, ya Allah niki duitnya kula kari sak menten niki mugi-mugi gak salah sasaran maneh, mugi-mugi duit iki pas, mugi-mugi duit iki nyampe nanggone wong sing tak sedekoi. Ternyata sing ketiga dekne sedekah nanggone wong lanang, ternyata wong lanang sing disedekoi ternyata wong soge paling soge sak desa. Tambah nelongso Maskur iki. Akhirnya nopo suatu ketika pada malam hari Maskur niki wau tilem. Ternyata ketika Maskur tilem niki Maskur niki sare. Ketika Maskur niki wau sare ternyata Maskur niki wau turu. Ketika Maskur niki wau turu ternyata Maskur niki wau bermimpi. Mimpi nopo? Ternyata Maskur mimpi ono wong lanang ganteng ambek wong wedok ayu. Pokoknya ciri-cirine wonge gawe kodong ireng ambek gamis ireng. Nek gak ngono ya gawe kodong ijo ambek klambi ijo.
Ciri-cirine bojone Maskur. Mantun ngoten akhirnya tiang estri kali tiang jaler niki wau ngomong tenggene wong lanang sing sugih niki wau, Mas, sampean ojo kuwatir. Sampeyan sing penting niate wis sedekah, sampeyan sing penting niate wis apik, sedekah kepengin ngekeki duwite sampean sebagian hartamu untuk bersedekah. Ojo sampai kuwatir gara-gara duit niki wau salah sasaran. Maling sing jenengan kei duit, akhirnya dekne tobat, duit niki wau digawe bangun usaha. Wong wedok sing biasanya jual diri sing entuk duit niki wau, akhirnya dia tobat sudah tidak menjadi pelacur lagi. Mergo dekne terpaksa dadi koyo ngono mergo gak duwe duit. Terus wong sogeh niku wau sing oleh duit, dia langsung mensodakohkan uang untuk pembangunan masjid. Maskur langsung ngelus dodoe, alhamdulillah. Mantun ngeten sing medit-medit leren nggih Bu nggih. Mana kosomalun min sodakotin bal yazdad, tidak akan berkurang harta yang digunakan untuk bersodakoh, tetapi akan bertambah dan bertambah. Terkhusus sodakoh niku ternyata saged nolak sangka mati suul khotimah. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki seto husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma. Musibah yang kedua yang Allah berikan kalau kita jauh dari ulama, jauh dari kiai, jauh kali tiang sing paham ilmu agama. Yang kedua, awak dewe diparingi pemimpin sing dolim. Pemimpin sing dolim niku pripun? Pemimpin sing ngajak keelekan. Pemimpin yang paling kecil, circle-nya di mana? Di keluarga. Pemimpin iku wong lanang napa wong wedok? Wong lanang apa wong wedok? Wong lanang, berarti tugasnya wong wedok kari manut selama itu tidak maksiat boleh diikuti. Yang ketiga, nek kate tiang niku adoh saka ulama, adoh saka wong alim, adoh saka wong sing ahli ilmu agama, iki sing paling ngeri, sing paling medeni napa niku sedo gak nggawa iman alias mati suul khotimah. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya sedone husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet motone cowong, mung tolat-toleh gak iso ngomong, sikile ogel medeni wong dzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakale metu. Diwulang dzikir ora ka wektu, lambene ndomble untune. Dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampun napa lanjut? Tasik kuat sedaya. Sunan Gresik Maulana. Jenengan apal nggih? Masya Allah. Ayo sareng. Sunan Gresik Maulana, Sunan Ampel, Sunan Giri. Mantep ya tiang mriki. Biasanya kadang tiang-tiang niku wonten sing kathah sing mboten apal ngoten niku, soalnya gak seneng ngoten niku wonten, tapi tiang mriki apal sedaya nggih. Masya Allah. Sik Mas aja ditabui dhisik Mas. Mbak-mbak, adik-adik yang usianya 1 tahun sampai 25 tahun diam dulu ya. Iya, biar ibu-ibunya dulu. Ayo monggo sareng-sareng mak-make. Sunan Gresik, Sunan Ampel, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Derajat, Wali Joko, Raden Sunan Muria, Sunan Gunung Jati. Jenengan Mas yoga apal, pahalai sami kados sing apal, pahalai podo-podo budal ngajine. Ngoten nggih Bu nggih. Sing penting tumut
Watan. Halo. Mangke nek solawatan jenengan tumut. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden hop. Ojo tambah gak melu. Mari dilono gak apal tambah gak tumut. Tumut mawon. Lho kula mboten apal gak apa-apa, pahalane padha melu wae. Gak apa-apa, padha wae. Mengko nek sampean DC ambek kancane, haha gak apal, jawab gak apa-apa, pahalane ngoten nggih. Kaya Bu Sumini ngoten niku lho. Wis pede ae. Gak apa. Ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Makdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Jogo Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salawatan ya Rasulullah salamun alaik biwataraji adfatayyaji rotal alami ya uhailal jud diwal karami ya Rasulullah salamun alaik daraji adfatayyaji rotal alami ya uhailal jud karami. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah mohlimone, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat bepali pitune, Sunan Kali Jogo wayangane, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha gak ngono. Kula biasane nek nyanyi niki niku mesti sing nyaut. Ayo padha eling selawase ngoten. Nek wong Demak ngeten. Pripun niki lanjut napa mboten? Ya berarti nyaute sing semangat. Ayo padha. Kene nyanyi ngotot-ngotot berarti nek ayo padha jawabane eling selawase ngoten saged mboten? Kula baleni malih purun nggih. Mas, make musiknya ngeten, Mas. Ayo padha jrek. Wis ngono to, ora usah ditambahi maneh. Oke? Sampe mantuk-mantuk iki paham to ora? Ayo. Dadi ora usah cek ora usah. Langsung mandek ngoten nggih. Ayo coba sebelum dilanjut dieling-eling rumiyin, jawabane napa? Eling sa. Coba sing dereng apal diapalno. Eling salawase, eling salawase, eling salawase, eling salawase. Eling salawase, eling salawase, eling salawase. Eling salawase, eling salawase. Wis apal apa urung? Sampun, saniki monggo saniki sedaya tangane diangkat kabeh. Sing ngangkat tangan tak dongakno saged ziarah Mekah Madinah kabeh. Sampun diangkat sedaya. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah mohlimone, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat bepali pitune, Sunan Kali Jogo wayangane, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha
Ya Rasulullah salamun alaik ni wa taraji'at fatayyaji ratal alami ya uhailal karami ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa taraji'at fatayyaji ratal alami ya uhailal judi wal karami. Sing tepuk tangan tak dongakno utangi lunas. Mosok tepuk tangan ae leren diploroki dhisik. Bagaimana yang di belakang lanjut? Yo bersama New. Hey. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai kok iso lho iku lho. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Sedaya kesalahan saking kula kawula nyuwun agungipun pangapunten. Bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas wabil khusus ingkang kawula cintai Ibu Su. Kawula nyuwun agungipun pangapunten. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dongakno sandale ilang. Awas ya, jangan sampai pulang dulu sebelum ditutup doa, karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Sedaya kesalahan saking kula, kesempurnaan hanyalah milik Allah. Kaula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.